Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alladzina hum hudatul ummah amma ba'dah la hawla wa la quwata illa billah. Para kiai, para masyayikh, para alim, para bini sepuh nyun agung pangapunten dalam sejatosnya boten terlambat kiai. Lari-lari niku sing pancen nyanjang niku saestu. Kula niku dikengen berangkat jam 09.00 wau keng kota niku saestu. Dados kula jane pun dugi pun awal kula niku. Saestu bola-bola niku gak tangleti. Jam piro berangkate jam 09.00 iki? Kula cepengi ya. Senajan akhirnya jam 8 niku pun ngejak berangkat iki kula mboten gelem wong awale mau jam 09.00 kok malah ganti petung. Nggih. Sedaya putra wayah Romo Kiai Hasyim, Romo Kiai Jazim, para santri, para mutaharijin, para muhibbin sedaya mohon ingkang nderekaken ngaos ihya wonten dalu punika. Masyaallah wong hataman kok kitab ihya wau kula teng ngajeng wau sampun rasan-rasan nggih iku apa gak ono kitab sing rada enteng-entengan ngono to. Kitab ihya lho Pak, ihya medeni wong saestu. Kula wau teng daleme Gus Mujib teng napa namine teng rumah dinas nggih, rumah dinas kula niku pun sanjang ihya. Mosok ihya Pak sing dihatami? Nggih ihya, masyaallah aku wis ngelus dodo aku. Kok ihya yo gawat yo. Nggih, terus kula niku ngiling-ngiling. Ihya niku testimoni daripada para masyayikh, para ulama kita itu luar biasa banyaknya. Lah terus kula iling-iling termasuk testimoni saking Sayyid Abdullah Ba'alawi Al-Haddad. Ya lamat-lamat kula wau iling sakniki pun lali malih kula. Nggih. Nggih kula namung iling lek bi ihya tahya qulubuna. Bi ihya ulumiddin tahya qulubuna wa yukshafu an ghammina wa kurubina. Dengan membaca, matlaah, memahami, memegangi, berpegang teguh kepada ihya ulumiddin tahya qulubuna. Hati kita bisa hidup. Hati kita bisa hidup. Atine awake dhewe niku super mati, Pak. Wis ora usah mok bahas iku. Ora usah mok bahas iku. Tenan, Pak. Awake dhewe donga pangestu kambek disangoni, seneng disangoni, Pak. Tenan, mati atine wis to. Gak usah atik macak buaya gayanan. Wis polos ae dhewe. Wa yukshafu an ghammina wa kurubina. Barokah ihya lek pancen dicekel tenan lho ya, pancen kaya Ki Abdullah tenan. Gak ono Pak galau. Gak ono susah sedih, gak ono Pak. Bungah tok, seneng tok, nyawang opo wae seneng Pak. Pokoke candak cekele ihya. Ora mek mergo melu kitab ihya, ora pancen cekelane ihya. Kitabun hawal ilma alladhi huwa an-nafi. Kitabun hawal ilma alladhi huwa nafi'u, bukan an-nafi, nafi'u. Niki dawuh Abdullah Ba'alawi Al-Haddad. Kitab sing mencakup ilmu-ilmu yang penuh dengan kemanfaatan. Artinya ilmu sing manfaat itu ilmu sing yuqarribuna ilallahi subhanahu wa ta'ala. Ilmu yang mampu mendekatkan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabun hawa al-ilma alladhi huwa nafi'u wa ma qalahu awwahuna wa munibuna wa maqalahu awwahuna wa munibuna. Saya gak takoki semua ulama-ulama besar kita hampir semuanya diambil dawuh-dawuh dan statementnya oleh ihya niki. Mboten wonten sing luput, mboten wonten. Istimewa saestu ihya niku. Awalnya kula wau kelingan kali siiran niki niku gara-gara kula niku ngiling-ngiling ana sijine habaib asmane Habib Aidrus, yakni Abdullah bin Abi Bakar As-Sakran bin Abdurrahman As-Sakaf al-mulaqab bi Aidrus, cara wong Jawa nek ngarani Alaidrus. Niku ndawuhne alaikum bimulazamati ihya'i ulumiddin. Alaikum bimulazamati ihya'i ulumiddin. Aja sampe ana wong, ana santri apa meneh kiai gak candak cekel kambek kitab ihya. Fa innahu maudhi'u nadharillahi subhanahu wa ta'ala wa maudhi'u ridhahu.
Mergo kitab Ihya ini apa Pak ya? Selalu dipantau pergerakannya oleh Allah Subhanahu wa taala dan potensi untuk mendapatkan ridhani Allah niku ageng sangat nalika awake dhewe candak cekel teng Ihya niku. Dipun terasakan faman ahabbahu wa tala'ahu wa amila bima fihi istaujaba mahabbatallahi wa rasulihi wa malaikatihi wa anbiyaihi wa auliyaihi. Niku iling kula Pak nggih. Iling-ilingan iki mau kak iling-iling ning daleme Pak Bupati. Oh, kok Pak Bupati? Pak sapa jenenge? Pak Wakil Bupati, tapi bertanggung jawab loh kali ilingan kula. Saestu kula. Mergo wong kok demen kambe Ihya, demen kambe Ihya gelem matlaah Ihya. Ora anggere santri gelem matlaah lho, Pak. Apa meneh rodok ngalim, krasa rodok ngalim titik kon matlaah wis mo. Saestu niku. Apa meneh ngalime ku rodoke titik ngono tok. Wis masyaallah niku. Wis ora paham ngambek talib miraran matnahu qabla syuruh fa innahu aula wa ahsanu mau'ila wis ora tau. Yai kok jenengan kok ketawis mboten nate matlaah. Wah wis kadung dadi kiai kok matlaah. Loh, Mas Saestu. Oh kula nggih ngoten, disanjangi kalih rencang kula Mas Yazid niki. Gus mangkin panjenengan diutus maos. Oh iya gorene kitabe, aku gelono kitabe, gorene kitabe, kak matlaah dulu. Dugi mriku kula malah dicandak dicekeli HP terus malah kula gim-giman ya. Dadi gak sedo matlaah kula wae. Lah wong nggih saking angen-angen kula nggih lho. Wong wis kakean angen-angen gak jelas menyang ngene. Liyane ngarep-ngarep rahmate Allah taala wis gak enek, wis gak enek. Pokoke wong sing gelem matlaah, apa meneh gelem ngamal nih apa seneng Ihya. Beliau berhak untuk mendapatkan mahabbai Allah Subhanahu wa taala lan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau berhak dicintai oleh para malaikat, para nabi, para aulia. Wah, top-topan lah pokoknya. Gustullah niku gak ngawaki top-topan tenan. Lha saestu niku, saestu. Bahkan saimut kula niku diterusaken wa jama'a baina syariati wat tariqati wal haqiqah. Wong nek paham Ihya tenan, berarti dhek iku jamek tenan. Iso ngumpulne antarane syariat, tariqah, haqiqah, wasara aliman fil mulki wal malakut. Wis ngalim tenan wong iki, wis kiai tenan. Pokok paham Ihya kiai tenan. Wis kira-kira ngono. Lah tenan, Pak. Tidak ada dalam Ihya itu lompatan-lompatan. Ora patek ngaji moro-moro wali gak enek. Loh, positif niku. Positif mboten enten. Lompatan-lompatan mboten enten. Asy-syariah wa tariqah wal haqiqah ini adalah satu kesatuan yang tidak bisa dilepaskan, Pak. Oh, enek ceritane ono wali ora patek nyariat iki gak enek, Pak. Apa nek wali gak ngalim, wali capo apa gak ngalim ya? Loh, saestu mboten mungkin Pak. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Subhanahu wa taala nitahne awake dhewe tidak ada lain kecuali hanya karena ibadah. Wa kaifa ta'budunallaha subhanahu wa ta'ala wa antum jahilun. Kata kok itok wae, piye carane kamu ibadah ubudiyah ambek Allah Subhanahu wa taala nek awakmu kuwi cara-cara Inggrise pekok. Ya nuwun sewu Pak niki. Saestu. Lah, positif. Nang Ihya yo. Kita ini belum layak untuk kemudian mengatasnamakan sebagai manusia niku mboten layak. Ihya itu tegas, Pak. Imam Ghazali niku menarik sekali ketika menukil dawuhe Abdullah ibnul Mubarak ketika ditanya, "Qila li Abdullah ibnul Mubarak, manin nas ya sayyidi, manin nas ya sayyidi." Emot kula ngoten, ya iling-ilingan tok Pak, wis to. Tapi lek sampai gak temu omonganku iki Pak, wis mudhun aku Pak. Loh, yakin aku. Oh, mantep ngono maksudku, aku mantep ngono. Artinya aku jelas maca kuwi ning Ihya. Manin nas al ulama. Manusia itu siapa? Al ulama. Makanya nek sampean bari gak takoki, sampean iki menungso apa duduk? Kok sampean wani jawab menungso? Kudu wani balah Ihya awakmu. Lah tenan. Manin nas al ulama. Menungso niku sinten? Ulama. Tok. Annasu alimun wa muta'allim. Sakliyane kuwi hamaj, Pak. Dzubabun saghirun yaskutu fi wujubil ghanami wal hamir. Lah, yakin kuwi iki dhewe Kanjeng Nabi, percaya kena ora percaya kuwi nabimu. Lah, positif. Wa manil muluk az-zuhad. Ngoten ya iki. Wa manil muluk az-zuhad. Bupati sing tenan niku sapa? Dudu Gus Irsad az-zuhad. Aku gak patek yakin nek Gus Irsad Nazahidin,
Lha saestu az-zuhad. Memang orang-orang yang napa nggih gampangane. Sing mboten nyantolne donya teng atine. Bukan berarti gak duwe lho, aja goblok pisan awakmu ya, nek. Lah saestu aja dianggap gak duwe. Sayyidus Sufiyah Al-Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili niku wasiate tok langsung kulu min atyabit ta'am wasyrabu min aladzi syarab wa namu ala auta'il firash. Positif kuwi. Awakmu mangan sing enak, aja gak enak dipangan, sing enak. Awakmu nek ngombe ya sing enak, ngombe kok banyu putih. Kira-kira ngono, Tapi kula wau pun disuguhi degan, Pak. Orang Lho, wasyrabu min aladzi syarab wa namu ala auta'il firash. Kowe nek turu golek lemek sing penak, kowe golek kasur sing penak. Fa inna ahadakum idza fa'ala dzalik wa qala alhamdulillah yastaujibu kullu udwin minhu lisyukri. Nek apa-apa penak, mangane enak, ngombene enak, mobile penak, omahe gedhe, bojo yo duwe. Lah saestu lho apa? Duwe to padang. Mergo kadang-kadang ya ana lho sing duwe tapi masyaallah ya ana ya ne. Duwe to padang. Kemudian mulutnya berkata alhamdulillah yastaujibu kullu udwin minhu lisyukri. Semua anggota tubuh mulai rambut sampai dalamaan kabeh siap untuk mengikuti rasa syukur dari mulut tersebut. Lah lek sewalike sing diombe gak jelas, sing dipangan gak jelas. Sepeda kredit gak lunas-lunas, wah, terus maca alhamdulillah. Lho saestu niki dawuh Abdul Hasan Asy-Syadzili. Terus muni alhamdulillah wa indahu ismi'zaz, padahal ismi'zaz iki grundel-grundel. Napa lek basa Pasuruane? Sami nggih, sami grundel, ngrasulo. Jadi gaya-gayanan, gaya wis to sementing wong iku nah apa eneke nrimo ae lillahi taala. Tapi atine peteng, nalika ana tanggane tuku pedah peteng. Tanggane ngedekne omah peteng. Berarti dhek fa'ala ma haramahullahu subhanahu wa ta'ala, sedangkan menikmati apa yang dihalalkan oleh Allah jelas-jelas itu lebih baik. Barang ora haram mau haram niki nyapo. Nggih. Mane kula nyuwun santri-santri, gus-gus apa meneh kiai kudu gagah. Kudu gagah. Gak oleh gak gagah, wajib gagah. Cara golek klambi takwa, golek klambi koko lho sing apik. Kula wau dielingni kali Yazid, mriki Pasuruan Gus jenengan mboten ngagem-agem putih. Kula badian lho ya, kula di seneni kali niki Pasuruan Gus mboten ngagem agem pethak jenengan. Lah, apa-apaan? Enggak no, Gus, mriki niku kados mboten patek luwes ngoten lho, Gus, mboten ngagem putih. Piye awakmu yo? Pancen wong Pasuruan iso Islam. Sing Islam iku lambine tok. Ayo. Tapi mboten. Mergo kula dhewe gak lho nggih saestu lho. Masyaallah. La yahurannaka siyabun nukiyat. Fahiya bisabuni wal ma'i nadhifah. Sama nek tau ngaji balaghah, mesti ana siiran kuwi. La yahurannaka siyabun nukiyat. La tahurannaka siyabun nukiyat fahiya bisabuni wal ma'i nadhifah. Kamu jangan selalu Pak Numan kene lho. Iku cilik wong alim iku. Lho, aja mek delok, masyaallah. Kam min sahirin idza lahadathu inayatum minallahi ihtajat ilaihil akabiru. Piang-piang wong cilik tapi nek wis kadung dilirik kambek petulungnya Allah Subhanahu wa taala langsung dibutuhkan banyak orang-orang besar. Nah, ada. Malah arep ndelik wis cilik kok ndelik. Aku mau nyeritakne apa? Oh nyeritakne kelambi putih. Gregeten kula kalih bola kula Pasuruan kok mboten agem pethak jenengan Gus. Niki Pasuruan nyapa? Tusbihu al-baydah lamma fasadat kisruha abyad wal batinu jifah. Apa-apaan langsung kula langsung dalil ae aku suwen ae. Lah apa-apaan? Mulai kapan awake dinilai wong? Awakmu aja kaya netizen.
Awakmu ki santri, santri itu harus benar-benar tahu bahwa kualitas kita itu diukur dari sisi keilmuan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ora urus bacaan model piye gak urus. Wis mulai mbiyen lho, nggih ya. Saimut kula temriku niku teng Ihya diterus nih. Aku malah kelingan aku wis malah gregetan ae. Malah kelingan ae. Aku malah kelingan. Loh, Imam Ghazali niku dawuh, "Lam yaj'al Ibnul Mubarak siwal alim minan nas." Bagaimana kita lihat Abdullah ibn Mubarak tidak menganggap siapapun yang tidak alim kategori menungso. Li'annal khasiyah allati yatamayyazu bihal insan inama huwa al ilmu. Ngaten ya nggih. Ngaten to nggih. Teng kula pun tuang mboten ngasih ya. Tapi insyaallah ngoten niku ya. Pun mantep kula bismillah lah Lebih piye lho Pak awake dhewe nyeritakne Ihya ning ngene Qori Ihya. Gila, Bro. Li'annal khasiyah allati yatamayyazul insan ansairil bahaim, malah kelingan aku, ansairil bahaim innama huwa al ilmu. Karena yang membuat kita beda dengan kambing-kambing yang dibuat kurban kemarin, yang sampean antri kuponnya sangat panjang sekali. Innama huwa al ilmu, yang membuat kita beda dengan kambing-kambing, dengan kerbau-kerbau, dengan sapi-sapi, dengan hayawan apapun. Innama huwa al ilmu. Li'anal insan insanun bima huwa syarifun li ajlihi, karena kita baru disebut manusia ketika memang ada yang istimewa dari kita. Walaysa huwa biquwati syahsi, dan itu tidak dilihat dari kekuatan kita. Fa innal jamal aqwa minhu. Ngoten ya nggih. Aku makane enten klentune jenengan langsung dawuh ya. Loh, walaysa biquwati syahsihi fa innal jamal aqwa minhu. Kita tidak diukur dari sisi kekuatan kita. Karena apapun sak kuat-kuate wong Pasuruan tetap kalah kuat kambe unta. Wis yakin lho. Unta iku nggendong sampean, kene Mekah ya keturutan. Awakmu digendong kene alun-alun, busuk kancamu wisan, Wala bi syaja'atihi fa inna sabu asja'u minhu. Kita tidak diukur dari keberanian kita, karena apapun hayawan buas jelas jauh lebih berani daripada kita. Wala bi idhamihi fa innal fil a'dhamu minhu. Kita tidak diukur dari seberapa gagah kita, seberapa besar kita, tidak Pak, tidak. Fa innal fil a'dhamu minhu. Apapun, bayi gajah tetap luwih gede timbang awake dhewe Pak. Bayi gajah ora usah dadak sing dewasa, sing cilik lho, tetap luwih berbobot daripada kita. Wala bi kasrati aklihi, dan juga tidak dilihat dari sisi banyaknya kita makan. Awakmu kuat mangan sedina ping 11 misal, enggak. Fa inna saur ausa'u batnan minhu, karena sapi apapun lebih luas, lebih lebar, lebih gede, luweh ombo wetenge tinimbang awake dhewe. Walal yujami, ngoten nggih, terusane ngoten nggih. Leres ngoten. Walal yujami fa inna akhassal asafir aqwa ala safadi minhu. Ngoten nggih, leres ngoten ya. Bahkan kita ini tidak dianggap manusia hanya karena kekuatan kita nggauli istri kita setiap hari itu berapa kali. Tidak. Tidak. Ngoten nggih? Fa inna akhassal asafir krono sak tenane cilik manuk emprit iku akwa luwih kuat ala sifati ing atase bab ngonoan minhu tinimbang ingsan. Ada nggih? Dia jauh lebih punya kemampuan. Manuk emprit sing cilik lho Pak, iku luwih kuat tinimbang tenan. Bal wa inna ma lam nukhlaq illa lil ilmi. Bahkan kita ini tidak diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali untuk ngaji. Ngaji, Pak. Gak ono liyane, apa-apaan. Terus ono wali, niki wali Gus niki Gus. Ngalim, mboten pancen langsung sanya Allah Subhanahu wa taala, la ilaha illallah, gak iso, Pak. Gak iso, Pak. Positif niku. Mboten saged. Wali niku kudu melewati tahap-tahap tertentu. Aku sik kailing-ilinge sik. Aku kailing-ilinge. Ning Kiai Pak. Innad dhariqa syari'atun wa tariqatu wa haqiqatun fasma' alaha ma musila. Ngoten nggih? Leres nggih? Leres mboten niku? Leres mboten? Leres mboten? Insyaallah ngoten niku lah. Ya, artinya ada tiga hal, ada tiga napa nggih? Tiga pondasi untuk kemudian kita ini mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Syariah, tariqah, haqiqah. Fa syari'atun kasafinatin wa tariqatu kal bahri wa haqiqatun durun ghala. Insyaallah ngoten. Fa syari'atun kasafinatin.
Ya iki iling-ilingan Pak ya, iling-ilingan iki. Kae iling-ilinge tenan to. Aku lek kleru biasane kupingku rada krungu Pak. Kupingku ono getarane. Pokoke selama gak ono getarane insyaallah bener. Fadhariqatun syari'atun kasafinatin. Syariat iku koyok perahu Pak. Wa dhariqatun kal bahri. Thariqah iku koyok napa jenenge? Koyok segara. Wa haqiqatun durun qala. Dan yang istimewa itu adalah hakikah karena ini adalah intan mulia. Lah iya, tiga hal ini tidak bisa dipisahkan. Tiga hal ini tidak bisa dipisahkan. Fatoriqatun fasyari'atun ahdun bidinil khaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyin jala. Saya rada lali aku, tapi bener iki wis bener iki. Aku lek mondak-mandek iki rada lali, tapi jelas bertanggung jawab. Sekali lagi bertanggung jawab. Masih aku lali, ana sing gak iling-iling, gak kaya awakmu. Lali aku rada lali tapi bertanggung jawab. Lah nggih ta? Fasyari'atun leres mboten? Ngoten to ya, fasyari'atun kan ngoten niku. Akhdhun bidinil khaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyin jala. Bagaimana kita benar-benar mengikuti tatanan-tatanan aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala yang dilewatkan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kemudian dipahami dengan baik oleh para sahabat, dipahami dengan baik oleh para tabi'in, dipahami dengan baik oleh atba'it tabi'in sampai kemudian kepada guru-guru kita, dan alhamdulillah hari ini rodok kita pahami. Wa dhariqatun ahdun bi ahwata ya Allah, wa tariqatun ahdun bi ahwata kalwaro, ngoten nggih, ahdun bi ahwata kalwaro. Kalau tariqah itu meningkat satu tingkatan, mengambil sesuatu yang lebih hati-hati, contohnya kayak warok. Wa azimatin karyadatin, kaazimatin waryadatin, wis riyadhah, ngekeh-ngekehne poso, ngekeh-ngekehne salat dan lain sebagainya. Mariku baru wahaqiqatun lawusuluhu lil maksidi. Lek wis tekan hakikat berarti awake pancen sudah nyampe tujuan. Wa musyahadah min nuri tajallin jalan apa pripun ngoten. Supaya kula. Pokoke kula ilinge teko kono. Ilinge sik lali aku, sik rada mamang aku. Kira kupingku kok keder masalah. Pokoke kupingku keder mesti salah kuwi. Engko lek iling maneh, tenang ae. Aku mau kira-kira iling kok. Tapi prinsip niku para rawuh bahwa ngaji niki penting tenan. Dan yang membuat kita berharga di sisi Allah Subhanahu wa taala ini ngaji. Sampeyan arep dadi wong NU, sampeyan arep dadi santri, nek sampeyan ora ngaji, muskilat iki, Pak. Sampeyan nyenengi NU, nyenengi kiai tanpa dilandasi dengan ngaji, dengan keilmuan, iki NM muskilat to, Pak. Positif. Artinya sampeyan ngukur uang, iku ya mau ukur nganggo ngajine, Pak. Tidak dengan yang lain. Harus sampeyan ukur dengan ngaji. Sampeyan arep nyenengi Allah Subhanahu wa taala, nyenengi Rasulullah, nyenengi sapa wae, kok ora nganggo pengajian, ora nganggo ilmu, muskilat. Aslu kulli fasadin fid dunya wal akhirah innama huwa al jahlu fajtanibhu mastata'ta. Muara semua masalah yang ada, baik itu urusan duniawiyah ataupun urusan ukhrawiyah, iku mek siji tok, sing jenenge bodoh. Sebisa mungkin kita harus menghilangkan kebodohan dari kita semampu-mampunya, semaksimal-maksimalnya. Kullu ibadatin kasolati wa shaumi wa zakati furidat fi waktin duna waktin. Semua ibadah arep apa ae bentuke iku sesekali waktu diwajibno oleh Allah Subhanahu wa taala. Kowe arep subuhan jam 2 awan iki pelanggaran blok. Artinya pancen ono, iya toh, positif. Kowe kaji, awakmu haji bulane Syawal. Kowe wukuf bulane Syawal, iki wis muskilat. Makanya furidat fi waktin duna waktin. Kadang diwajibno, kadang ora. Malah mau lakoni malah menjadi sebuah pelanggaran. Tapi
Wa talabul ilmi menika fardun fi kullil halati. Fi kullil azmani wal halat. Wa talabul ilmi fardun fi kullil azmani wal halat. Cuma nek babagan ngaji, Pak, babagan ngaji iku kewajibane setiap waktu dan setiap kondisi. Makanya nggih luar biasa banget para masyayikh, para kiai-kiai Pasuruan, habaib-habaib Pasuruan, usum pandemi di mana uang alasan perai, Pasuruan gak ono perai ini. Malah orang percaya ambek pandemi. Alhamdulillah. Bagus. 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 Pasuruan ini pancen Islam tenan. Oke, saya setuju. Pasuruan ini pancen top tenan. Aku lek gak manut ambek aturan pemerintah, lah kapan perai ini? Ya ini kesempatan saya Ibu ya. Lah awakmu kan pancen rapat ngaji, dadi gaya-gaya nantok pengajian gak oleh. Wah, cuk ya apa ya? Kegiatannya dia mek ngaji kok iso diprekno ya apa? Pemerintah zalim. Wah. Bocah nek ngaji seminggu pisan ya ngene ya. Apa-apaan? Bagi wong sebendino ngaji. Lah ini kesempatan ini Lah iya jelas bagus. Bagus, yang Pasuruan mboten percaya ono Covid, ono nular, ono wis gak percaya kabeh biadillah subhanahu wa taala bagus. Lek kados niki pembukaane bab saati rahmatillah nih. Pembukaane bab saati rahmatillah niki kan saimut kula nggih. Nahdimu hadzal kitab menika bibabin min saati rahmatillahi ala tafaul. Urusane wah, Pak niki Pak Wagub. Bapak kula dereng panggih kok nggih. Tapi kula pun ngrusuhi daleme. Nggih. Aku mau cerita apa lali. Ceritane wong Pasuruan, wah ana sing duwe gak penak. Lek mau kan padha rakyate santai Nek ana sing duwe iki ya. Iki Azizu Madinah di Pasuruan. Alhamdulillah, mergo bupati sing asli dolan haji kan, lah haji ini wis buyar kok mulai, berarti kan dia jalan-jalan. Ceritane apa wong Pasuruan? Oh iya, wong Pasuruan gak percaya Covid. Bagus niku, pancen dawuh Kanjeng Nabi ngoten niku to. Kalau ngomongin tafaul to, aku mau kan kelingan, aku mau dalil apa ya lali aku. Kalau kelingan saniki mun lali. Oh enggak, beten guys, beten anu. Nyeritane hebate wong Pasuruan lho, cek ngalim-ngalime niku lho. Jadi nalika pemerintah ngumumne bahwa Covid itu berbahaya, Pasuruan ceklane tetep la adwa wala tiarah. Ora ana penulare penyakit iku maujud. Niku dawuh Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Luweh kuat tinimbang dawuh Gus Mujib. Top. Ngeri. Bapak Pasuruan luar biasa. Ya Allah. Padahal ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum dawuh Allah Subhanahu wa taala Wong Pasuruan gak. Wong Pasuruan iki njipuk dalil iku ya sing sesuai ambek angen-angene tok ae. Ya kesuwen gak klambi putih yo. Alhamdulillah. Tapi mboten. Wajar kata niku. Kula niku remen kan. Kula niku demen mawon. Pokoke kula diundang kok teng Pasuruan. Koyok mulih, Pak. Dadi koyok dolan nang omahe dhewe. Kula niku asline wau niku. Kula niku asline wau teng Blitar. Wonten acara kali Mas Reza teng Blitar. Mantun niku kula mbatin. Kan delalah kersane ngalah tiyang sepah kula marang sepah kula kan gerah wonten Semarang ngoten. Kula mbatin, aku gak usah nang Pasuruan yo, tapi kula suwe-suwe wedi. Wedi kualat kula. Sebabe Romo Ki Hasyim niku natos mucal guru-guru kula. Natos mucal Romo Yai Zainuddin Jazuli. Aku dadi wedi, Pak. Ya ngene iki lek nasibe murid iku, Pak. Makane kula kadang semena-mena niki ambek bolo-bolo niku ngoten niku ben ngrasakno dhek. Tapi aku dhewe kan ya ngrasakno akhire. Lek ana kiai, ana muallim, ana guru, orang duwe kiai, orang duwe wong sing diwedeni, sangat perlu dipertanyakan kekiaiane. Kok ana kiai gak duwe pengapesan? Ya. Wah, fa ustaduhu wa syaikhuhu wa mursiduhu syaitanur rajim. Lah yakin niku positif iku.
kula nggih ngiling-ngiling tok ae. Oh iya, awake dhewe nyapa kok los hataman ihya. Mergo pancen rata-rata masyayikh kita salah satu sanad ihyanya saking bendo. Mangkane dislameti, ditasyakuri, iku gak patek apa-apa. Beberapa pondok nasyakuri ihya niku wedi. Wedi. Mbah Maimun mawon dawuh teng kula. Aku gak tahu hataman ihya, Gus. Gak tahu, mergo guru-guruku gak tahu hataman ihya. Rodok medeni Gus, biasane gak patek dawa umure. Lek ana sanad bendo aman nih. Aman ana sanad bendo. Mriki niki kan bendo. Aman, makanya kita atak mawon ngadakne hataman ihya, malah mboten hataman mboten patek pantes. Nggih. Permasalahane kok nimbali kula. Lah ini penyakit. Kula niku tangklet, hataman ihya sakderenge niki sinten? Dijawab Mbah Yehuda, bapak kula niku. Bapak kula niku. Duh, iya bapak lho. Artinya awakmu kurang ajar, awakmu gak pikir-pikir. Awakmu kan nyawang aku ingkar ya. Tapi ojo ingkar mbek wong tuaku. Ora kene awakmu ngukur ngono kuwi gak kene. Mbah Nabi Nuh iku ya duwe anak Kanan. Artinya kualitas Nabi Nuh itu tidak kemudian menurun hanya karena gagal produk putrane. Mbah Yehuda tetap Mbah Yehuda, masih duwe anak model kaya awake dhewe ngono maksud. Awakmu cuk aneh-aneh nih. Mangkane ngene mek Gus-gus tok iku, mek putra-putra kiai. Aku yo Gus lho. Aja sok-sokan. Wong mesti Gus iku terus aman, gak iso, gak mesti aman. Dalile kuwi, Super Gus putrane Nabi gak aman. Super Gus putrane Nabi gak aman. Aja sok-sokan tume Gus terus piye? Kudu iling dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Halaku ummati bi aidi uhailimatin sufaha min Quraisy. Rusake umatku sesuk iku di tangan pemuda-pemuda tolol tapi berdarah biru. Sapa berdarah biru nek ora? Artinya ya wong sing lahir wis keramat mergo keramate bapake. Mergo kinerja atau kerja keras orang tua dan kakek-kakeknya yang membuat dia lahir wis ngalor kidul cucup wong, ngalor kidul sangoni wong. Lha kula sangoni wae Pak niku Pak. Lho tenan. Wallahil azim niki mboten mergo kula. Niki mergo kula niki anake bapak kula lan putune mbah kula. Sadar betul kula niku kian. Lho positif no Pak, positif kuwi. Kula yakin ngoten niku tapi pun tenang pancen iki janjine Allah Subhanahu wa taala. Pancen janjine Allah Subhanahu wa taala nih. Jadi kula nggih mboten mungkin innallaha la yahfadzu birrajul as-salih waladahu wa walada waladi. Allah Subhanahu wa taala menjamin keamanan bagi orang solih untuk putra-putranya, putu-putune. Katut ndak? Lek sampai gak aman, wah ada yang meleset dari janjine Allah Subhanahu wa taala. Yo, gak mungkin innallaha la yukhliful mi'ad. Maksudmu apa Tidak boleh tidak aman, Bapakku wong solih tenan, hidupnya hanya untuk hikmah datang santri, datang umat. Mbah kula kadzalik jauh lebih istimewa, ngaji tok acarane, mulang tok acarane. Yo durung tahu panen, ya putune terus panen, gitu ya. Ya nuwun sewu lho maksudku. La ilaha illallah. Aku mau cerita apa mek lali ya. Pokoknya pancen kula dhewe gumun, muskil kula saestu. Kok iso bapak? Sadurunge bapak sinten? Mbah Maimun. Sing ngatamne lho Mbah Maimun, Pak. Rama Maimun. Al-alim al-alamah, mufassiru hadzal zaman. Mbah Maimun Zubair. Lah kok mau kula. Lho iki lho Pak, bahayane Pak. Makane la ya'ti 'alaikum zaman illa wa huwa asyaru mimma kana qablah. Tidak ada masa di mana era berikutnya pasti lebih busuk daripada era-era sebelumnya. Mesti ada penurunan kualitas. Mesti. Ala inilah u'ayinu anna amiran khairum min amir wala aman khairum min am. Ingat, saya tidak mengatakan bahwa cek penak zaman kaya daripada zaman Gus Mujib, tidak. Cek penak tahun kaya tinimbang tahun ini, tidak. Walakin fuqahaukum wa ulamaukum yadhabun. Permasalahannya kiai-kiaimu dosedo. Masalahnya ulama-ulamamu wis dipundhut mbek Allah Subhanahu wa taala. Lah iya. Permasalahan iku, masalahnya mek kuwi tok.
summa la tajiduna minhum khalafa. Kemudian kamu tidak mendapatkan pengganti yang sepadan untuk beliau-beliau. Angel Pak, sapa arep golek wong kaya Mbah Maimun? Ya pretel Pak. Ya enek ceritane Pak, gak enek Pak, piye carane? Gak iso. Ya bener, unen-unen kuwi apa jenenge Pak? Hari esok harus lebih baik daripada hari sekarang. Itu buat kita. Kita secara pribadi, kualitas kita. Fa inna muhimmatana laisat an takuna afdhala minal ghair. Karena kepentingan kita itu sebetulnya bukan lebih baik dari orang lain, tapi bagaimana kita ini lebih baik daripada kita di hari yang kemarin. Tapi nek generasi Pak, angel Pak, angel. Gak iso Pak. Biyen santri pelosok ngalim-ngalim Pak sampean delok wis ngeten-ngeten iki, ngalim-ngalim saiki piye to Pak, peh ngelu. Saestu. Mesti ada menurunnya kualitas. Makanya mumpung ala kulli hal masyayikh hari ini masih ada. Sama sing hati-hati. Kula tasih emut. Pembukaan Kitabul Faraid fil Bukhari, kitab Faraid fil Bukhari. Niku di sana ditampilkan ta'allamu qabla dhannin, ta'allamu qabla dhannin. Nang Bukhari iku nang kawitane bab faraid iku diawiti kelawan dawuh ta'allamu qabla dhannin. Dawuh Imam Nawawi ai ta'allamu min ahlihi al-muhaqqiqin al-wari'in qabla dhahabihim. Kowe kabeh awake dhewe kabeh wajib ngaji ning ulama sing benar-benar ulama. Memang ahli ngaji tenan, al-muhaqqiqin al-wari'in, sing pancen tahqiq ngajine, sing pancen nyekeli amare lan ngedoi nahine Allah Subhanahu wa taala. Qabla dhahabihim, sebelum beliau-beliau mangkat, sebelum beliau-beliau dipundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Fayaji'u qaumun yatakallamuna bimisli dununihim bimisli nufusihim wa dununihim allati laisa laha mustanadun syar'iyyun. Sebelum ada masa di mana ada pemuda-pemuda tolol sing senengane angger omong, angger pidato, ora nganggo dalil sama sekali. Iftaknya mengerikan. Utawa luwih bahaya maneh, biyen zaman semono wong enek basul masail sing model kaya awake dhewe. Saiki enek maneh. Jadi yang gawe dalil, tapi dalilnya tergantung sapa sing bayari. Iki medeni maneh. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Piye Pak? Nuwun sewu Gus, menggah jenengan ngeten iki haram napa halal? Ya tergantung. Digawe halal ya kena, digawe haram ya insyaallah. Saman butuhe piye? Nggih ampun haram to Gus, modeni haram niku cap neraka lho Gus. Ampun neraka to Gus. Maksimal makruh lah. Oke. Sementing betungnya piye? Lah iki bahayane iki. Lho, aja manggap ngono iki gak enek lho, usum lho saiki ngono iki. Saestu ya, usum ngoten niku. Pripun Gus ngeten iki amrih mandhap saking makruh dugi mubah ngoten. Ya enek ya, ngono ya enek regane lho ngawur. Masyaallah. Mugi-mugi sampean kabeh min ahlil ilmi min ahlil khair. Insyaallah didemenke ngaji, dipadangne atine lan muga-muga awake dhewe kabeh entuk berkah para masyayikh. Lan muga-muga awake dhewe kuwi diparingi kesempatan untuk kemudian mampu menyerap sedikit dari sekian banyak keilmuan daripada para guru-guru kita. Lek koyo awake dhewe kon koyo guru-gurune dhewe tenan ya wis muskilat, Pak. Saestu, kula niku mboten usah ulama-ulama sing teng kitab-kitab niku. Kula niku didhawuhi oleh bapak kula. Didhawuhi oleh bapak kula. Nalika sedane Rama Yai Zainuddin Jazuli, sedaya ponakan-ponakan niku dipun timbali ya. Ponakan-ponakan kali bapak niku ditimbali, termasuk kula barang ditimbali, langsung didhawuhi oleh Abah, ngaji sing tenan. Ngaji. Matlaah sing tenan, ngaji sing tenan. Kowe kabeh ngajimu, kitab-kitabmu masyaallah gak muktabar. Kitab-kitabmu gak muktabar. Dadi ngajimu gak muktabar. Padahal dulur-dulur kula niku wonten sing ngaji Mahali, wonten sing ngaji Iqna, wonten sing ngaji Wahab, wonten sing ngaji Ihya. Niku cara bapak kula kabeh kitabmu gak muktabar. Kabeh gak muktabar. Kitab cilik-cilik mau waca. Meneng kabeh plonga. Bapak-bapakmu mbiyen zaman Kiai Jazuli iku ngaji Iqna, kok ngaji Iqna, ngaji Minhajul Qawim, kajek ngaji takrib, iku hatam umure 8 tahun. Kowe 8 tahun jek nyapo. Kuwi kula sing takoki ndanan jenengan. 8 tahun, masyayikh kita, guru-guru kita niku pun cekap ngaos takrib kali Minhajul Qawim. Lah awake dhewe 8 tahun iku jek geger tuku bedil-bedilan. Lho saestu.
Artine ya adoh tenan. Mangkane ya dongane awake dhewe ya sing pantes-pantes. Donga wong kula niku donga nggih nuwun sewu. Ya Rabb adkhilnal jannata bi ghairi hisab. Ngoten kula kadang mamang. Ya sadar diri to penting to. Wong iku kan paling penting sadar diri. Sing paling penting kados dawuh niku lho, Allah yu'amilana bima nastahiquhu niku lho. Sing paling penting cara kula niku. Sing penting iya pancen positif ibu bocah iki pancen kudune dikeperuki. Tapi Allah taala welas. Gitu, welas. Lho nggih, saimut kula teng kene anu kan enten niku teng kene napa namine? Ya Allah ya Rabbi ya Karim, teng mriki niki kan didhawuhne. Nggih pokok prinsipe awake dhewe liyane membangun rasa cinta kita kepada para masyayikh kita, kepada para ulama kita, kemudian terus berharap Allah Subhanahu wa taala paring taufik dateng kita, paring pitedah dateng kita, kemudian pancen mengfutuh kita untuk kemudian mampu memahami beberapa keilmuan-keilmuan yang ada ini. Niku mboten wonten pun. Dungane namung niku tok. Semasalah awake dhewe selamat apa ora selamat niku insyaallah selamat. Kula tetep yakin selamat kula. Kula nis kak golekno dalil-dalil sing kira-kira aku kudu selamat. Mbuh piye carane aku wajib selamat. Lho saestu Pak, tenang. Pokoke wong-wong kaya kula mboten ngomongne kiai-kiai sing kados teng beliau-beliau nggih. Ade ngomongne awake dhewe tok. Kula niku tahu suweneng. Sampai ditakoki wong, napa Gus? Mergo aku nemu hadis. Jadi ternyata ono hadis iku mamin abdin mukminin illa walahu dzambun ya'taduhu alfainah ba'dal fainah. Ternyata wong mukmin sejati, santri sejati, iku mesti duwe penyakit senengane nglakoni dosa sing istiqomah. Lah iya tenan, iya angen-angen tenan, angen-angen tenan. Sampeyan kena ngaku kena gak ngaku, tapi mesti kuwi. Mergo dawuh Kanjeng Nabi dan ini sahih. Ma min abdin mukminin illa walahu dzambun ya'taduhu alfainah ba'dal fainah hatta yufariqad dunya. Fa innal mu'min khuliqa mufattanan tawwaban nasiyan idza dzukira dzakara. Loh, positif nih. Positif. Jadi ternyata santri tenan iku malah sing gampang salah. Gampang wis pokoke isuk dosa, rada awan titik ya duhanan. Bar ku ya istighfar, rada awan maneh ya wis dosa neh. Engko zuhur tobat neh, bar zuhuran nyelatu kancane. Asar tobat neh, maghrib salah maneh. Terus hatta yufariqad dunya, sampai mati ya modele ngono kuwi. Pancen innal mu'min khuliqa mufattanan tawwaban. Dewe Kanjeng Nabi niki. Wong iman niku pancen diciptakno mbek Allah Subhanahu wa taala gampang salah tapi yo gampang tobat. Bedane mukmin gak mukmin iku idza dzukira dzakara. Ketika diingatkan dia siap untuk menerima nasihat dan peringatan itu. Dadi nek ana wong Pasuruan diilingne bergudul iku wis mulai tercerabut dari akar keimanannya. Lho saestu mulai rada susut niku keimanane. Mergo lek wong mukmin tenan iku nek diilingne tenang. Oh ya dinasihati wong tenang. Ana lho wong iku dinasihati jan masyaallah niku ya ana modele. Tapi lek wong mukmin ora. Santri sejati tidak seperti itu. Bapak kula niku nek ngarani nek murati mukmin iku mesti santri. Bapak kula ngarani santri pokok anggere jek salat iku santri karo bapak kula. Bapak kula misalnya kula enggak ada rencang, dugi ngoten bapak ndangu. Kancamu iki sapa le? Kok pacakane aneh misalnya. Kuwi santri apa duduk? Al murad bisualihi kuwi santri apa duduk? Maksudnya kuwi jek salat apa ora? Maksudnya lho. Dan ternyata wong mukmin iku modele ngoten niku. Makanya Imam Ghazali ini wasiat Imam Ghazali terakhir nih, kalau mantu nih mau mantuk nih wasiat Imam Ghazali menarik nih, saya itu kalau lagi cocok panjang Imam Ghazali wali tenan panjang artinya ngerti sok bakal dua santri modelnya kayak Abdurrahman Al-Kausar. Saya gak iling-iling awalnya lali aku kamat takhadha adzamba wal aud ilaihi hirfatan. Ini kita Imam Ghazali nih. Kamat takhadha adzamba wal aud ilaihi hirfatan. Sebagaimana kamu istiqomah untuk melakukan dosa dan selalu mengulanginya. Ya
Ya Allah, Masya Allah, kelintu kula ya Allah, astaghfirullahaladzim, rabbi firli wa tub aliyya innaka antat tawwabur rahim, rabbana taqabbal minna wis ila akhirih, tapi salah maneh ya. Fattakhidit taubata hirfatan. Fattakhidit taubata hirfatan. Nek pancen awakmu ki angel ninggalne dosa, kowe telaten nglakoni dosa, tolong awakmu ya kudu istiqomah nalika tobat. Tapi ndelok hadis-hadis yang ada dawuh Sayyidina Ali, dawuh Ibnu Abbas, dawuh Abdullah bin Mas'ud, rata-rata pancen sirkula putarane santri ngono kuwi, salah tobat, salah tobat, salah tobat, salah tobat mati. Iku putarane santri ngono iku. Lah paling bahaya ini salah tobat, salah tobat, salah. Nauzubillahi min dzalik. Ora, enggak. Lek ndelok niki lho, dawuh niki lho. Dawuh Kanjeng Nabi niku lho, ajibtun min rahmati hadi. Kula nembe mandhap sing mobil, kula mireng Ki Abdullah dawuhaken, ajibtun min rahmati hadhihi libniha. Apa awakmu gawok kambek apa jenenge kawelasane ibu iki nang anake. Allah arhamu bikum. Allah Subhanahu wa taala arhamu bikum. Makane wonten kula niku enggak ada catatan teng kitab kula niku. Wonten sing sami kalih niku. Wonten syiiran niku unine lima lanarjil afwa min rabbiha am kaifa lanatma'u fi hilmihi. Wa fi sahihaini ata annahu bi abdihi ar'afu min ummihi. Nggih, paham nggih. Nggih. Kamu ya muzakibirul alim. Monggo nggih. Aku mau cerita syair sing sesuai kambek dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesuai kambek dawuh Mbah Kanjeng Nabi, lima lanarji, asline lanartaji cara nahwune, lima lanarji al afwa min rabbina am kaifa lanatma min hilmihi ada fi sahihaini annahu ar'afu bi abdihi min ummihi. Bagaimana tidak kita tomak, kita berharap tomak, kelasnya tomak Pak, orang mek terima rojak, tomak kambek pengapurane lan sifat arise Allah Subhanahu wa taala. Wong jelas-jelas fi sahihaini bahwa Allah Subhanahu wa taala luwih gati nang kita tinimbang gatine wong tua kita nang kita. Mugi-mugi sedaya kelepatan kita dipun ngapunten dening Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi kita sedaya pinaringan husnul khatimah. Kula kinten namung niku sing saged kula aturaken ngapunten dhateng sedaya kula ngapunten dhateng para masyayikh sedaya mawon khususé keluarga besar pondok menika kula ngapunten ingkang agung nyuwun tambahan pangestu panjenengaken mugi-mugi kados kita-kita ngeten iki saged khidmah kanthi sae. Saestu mergo kita ini memang dicetak oleh para orang tua kita hanya untuk berkhidmah. Mugi-mugi esuk-esuk dipun paringi gampil, dipun paringi kegiatan lahir batos lan muga-muga para guru-guru kita, para masyayikh kita estu pinaringan sihah wal afiyah, diparingi yuswa ingkang panjang, saged nenggani kita barokah kita sedaya. Akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.